ana dalan sing gak dilewati wong pada umume, memang wonten dalan sing cepet. Wong Jawa mastani dalan trobosan. Sampeyan pilih teng mriku, monggo tak duduke. Tapi sampean harus siap hujatan, siap cacian, siap komentar-komentar negatif terhadap jenengan dan keluarga jenengan. Terus pundi? Siap ya? Alhamdulillah pun. Secara totalitas tinggalkan semua aktivitas dunia, baik secara zahir, lebih-lebih secara batin. Cukup jenengan meneng ati melampah rosot tok dengan waktu yang tidak ditentukan. Dengan waktu yang tidak ditentukan. Hubungan dengan manusia yang biasanya kita di masyarakat tahlilan, khataman Quran, yasinan, tinggalan. Katakan terhadap mereka, iku gak bener. Ya Allah, wani ya wis, jangan katakan terhadap mereka, katakan terhadap dirimu. Mengapa dikatakan tidak benar? Ngentek no waktu. Sing bener, sibukkan hatimu hanya berbicara dengan Allah saja. Dadi wis ngomong ambek bojo, ngomong ambek anak, ngomong ambek tangga, ngomong ambek guru, ngomong ambek sapa, hilangkan. Kira-kira awak dhewe lungguh ana kono, apa tangga gak nyocot, bojo gak nyocot? Manakala sampean tidak terpengaruh dengan hal itu, monggo Pak, monggo. Ikilah jenenge dalan terobosan, jalan alternatif, dan iki gak salah, bener. Apa aktivitas yang biasanya kita lakukan dengan masyarakat? Contoh jenengan jamaah, ojo jamaah, ora usah sobo masjid, ora usah sobo langgar, sobo gerumbul. Lho nggih, kan menyendiri, mboten napa-napa, gak salah. Pandangan sampean, tapi pandangane wong liya, sinten asma sampean? Amirin mulai kapan gendeng? Wong liya Pak, ya, tapi gak salah sampean, bener, monggo Allah bener, tak tanggungi nek pancen salah. Sampean ngen golek dalan terobosan to, monggo. Iki wis kadung tak kandakno, kadung tak ngono pitakone, tak duduki. Tapi kenek sampean lakoni, kenek ora, ya. Jadi jalan terobosan itu jalan yang tidak pernah dilewati orang. Wis niku. Jadi aktivitas nopo mawon, apapun yang biasanya jenengan bermasyarakat, tinggalan wis. Riyo gak usah gawe jajan. Ya. Omah ora usah dibuka, ditutup. Ya. Wis, pokoke apa wis terserah sampean. Ono kamar tok gak metu-metu, apa tah nang njaba kloyongan nang nggone sawah-sawah nang nggone kali. Lho, sampean semerap kenal
Gus Komari kandangan Jatirejo kalau nggak salah, pokoknya daerah kandangan mriku lho, rambutnya sampai dawa. Ini kono endi? Ono kali ae, ono kali tok. Kandangan itu daerah Kediri Pak ya, etane Pare. Niki kula nggih punya cerita terhadap beliaunya. Golekane wangel, gitu. Subhanallah. Kalau ada cerita terhadap beliau momen tersendiri. Gus Komari ku kados ya niku wau sing jenengan tangletaken wau. Dalan terobosan. Dan terobosan ngeten. Biasane ning gunung iku kan nek melakukan cekak abot-abot nemen dal didik munggah muter-muter ngeten ya. Enggak ngancang serowet ngeten. Cepet ngeten dah. Lho terus ngeten. Cepat dan tidaknya kalau hati ini terbelenggu dengan cepat dan tidaknya iku ya sik nafsu Lho iku sik nafsu ya. Sampai harus mensucikan atau menghindari dari kepentingan nafsu. Amriye mboten ada kepentingan nafsu ya apa? Udah umpama dilewatno dalan nggal didik utawa terobosan ya. Pun sampean ojo arep-arep cepet lan orane. Cukup ning ati sampean iku mau nindakno apa sing dadi ketetepane Allah. Dadi jenengan dilewatno terobosan iku karena ketetapan Allah niku. Loh, jenengan uzlah niku nggih ana kepentingan nafsu loh. Lho itu ben amrih biar tidak ada kepentingan nafsu, apapun yang jenengan lakukan jange mau jenengan lakukan berupa uzlah sing model kaya apa, tetap sampean iku mau etikanya melihat Allahnya. Dan iki sing kudu tak omongno mang. Sebab semuanya berangkat awal itu dari nafsu memangnya. Cuman ya apa sekiranya tidak ada kepentingan nafsu sing la amaratum bisu cai illa rohima robbi, cai dadi nafsu yang dirahmati, itu tadi kita sucikan. Kehendak, kekarepan, kemauan, uzlah sampai terjadi kemauan di situ kita sucikan. Cara mensucikan tetap kita hanya melihat Allahnya yang berkehendak pun niku tok. Dadi nafsu nyingkrih pun teng mriku. Nyingkrih iku mboten nyingkrih ngalih lho Pak, nyingkrih ndengkek. Lho nggih. Ningali kelengahan hati kita ketika saat lengah langsung Pak selentik awak dhewe. Lho nggih. Estu. Kan prinsipnya nafsu kan sampai kapanpun nggak akan ridho. Hati ini menghadap pada Allah nggak akan pernah ridho. Nggih, menawi jenengan kersa, nek menurut kula sampean bejani si anak bojo cek gak salah paham. Dek, aku kating gendeng. Ngene ya. Lho nggih, sampean nek gak ngono kok sampean kok kuno gak paham akhirnya nganu. Wis iki duit 10 juta sampean gawe blonjo kebutuhan keluarga jeret. Wis aku tak gendeng sampai entek duitmu, mana ya? Wis engko tergantung Allah engko kaya apa. Wis iki kebutuhanmu, anak bojo, wis ojo ndoleki aku. Mbuh aku ana endi gak usah kok goleki. Engko aku tak mulih-mulih dhewe. Sampeyan kandhani dhisik. Sampeyan kan dhisik. Cek mboten salah paham. Sebab ngene engko. Nek gak sampeyan kandhani keluarga sampean kena omongan teko liya. Aku ketemu sini jenenge napa? Amirin. Aku ketemu Amirin nek ngene gerombol, mangap-mangap. Misale ngono. Wis wong kesurupan niku. Lah gak sampean kandhani si akhire dadi tambah membakar niki. Wis pusing dan lain sebagainya. Lah sampean agak kepingin ana ngono to, keluarga cek nih. Terus keluarga tok sampean kandhani, gak usah sak masyarakat sampean gak usah dikandani, cukup apa jenenge
keluarga sampean sok jen ben cek gak salah paham. Pun satu. Nomor dua, terkait hadis qudsi, man arafa nafsah, man utawi sapane wong iku arafa kenal sapa man nafsahu ing awak dhewe man ya fakot arafa mongko yekti bener-bener kenal ketemu sapa man robahu ing pangerane man. Iku maksude urip ning awak sampean kali kula dhewe-dhewe. Wis kenal lan ketemu uripe apa durung? Nek wis kenal lan ketemu uripe mongko mesti dhek gak ngomong aku urip sebab diuripi Allah, mboten. Dikatakan kenal terhadap hidupnya, man arafa nafsah iku maksude ngerti yen iki urip iku Allah. Makanya dijawab fakot arafa nafsah fakot arafa robbah. Mongko wong iku dikatakan kenal ambek pangerane, kenal ambek Tuhannya, dengan Tuhannya. Maksudnya hidup pada diri kita ini bukan aku hidup sebab dihidupi Sang Maha Hidup. Nek syariatnya memang ngoten, tapi hakikatnya tidak seperti itu. Yang namanya hidup itu gak ono loro kok, gak ono urip cilik, gak ono urip gede. Ada Maha Hidup, ada hidup, bukan. Ikilah yang saya katakan, orang ini sudah masuk ke ranah ahad. Ahad itu tunggal itu tidak ada yang lainnya. Ahad, esa. Jadi saya ulangi, yang dimaksud araf kenal, tahu, nafsa iku hidup pada diri kita. Memang koyoke saiki cara syariat kita hidup sebab dihidupi Allah. Oke, itu syariat tidak salah, sudah benar karena taraf kelas di situ. Tetapi harus meningkat, harus mengenal hidupnya. Kalau tidak mengenal hidup pada dirinya, maka otomatis tidak akan kenal terhadap Tuhannya. Dengan cara uzlah niki lho Bapak Ibu, jenengan akan paham, akan kenal, akan ketemu hidup. Kalau sudah ketemu hidup, maka disimpulkan hidup pada diri kita itu adalah Allah. Lah rohnya kemana? Rohnya pun fana pun. Oke, niki nek angsal kula preteli, iki sing gak paham pun berserikat lho ya, pun menyekutukan Allah. Ngene, sesuatu yang tidak bisa dinamakan, terus saya namakan hidup. Hidup itu tuh maksud sing tak maksud hidup iku Allah. Modon ganti nomo Nur Muhammad. Nur Muhammad iku wiji kang dumadi sak lebeti gesang itu di dalam zaman azali. Nur Muhammad iku nek tak ibaratno umpama nutfah iku mani, di dalam mani ku ada sel iku sperma itu yang nanti akan membentuk menjadi roh, kesebut roh kok. Yang roh itu nanti akan jadi satu dengan jasad jenenge insanul kamil. Oke, Nur Muhammad iku wiji kang dumadi sak lebeti gesang, berarti mani sing ana bapa. Iki dereng kumpul lho kali biung. Sperma dengan sel telur atau ovum ini belum kumpul, disebut Nur Muhammad. Sampai diterangkan karena Nur Muhammad inilah aku akan menciptakan dunia dan seisinya. Sebab karena tidak ada Nur Muhammad, dunia dan seisinya tidak akan tercipta. Iki orang syariat mengatakan Nur Muhammad itu Rasulullah. Lah ngoten nggih. Oke, itu sudah benar.
Oke, karena memang pandangan syariat. Ning pandangan hakikat Nur Muhammad iku wiji nang ngene bapa. Wis nang tumbuh-tumbuhan apa wijine? Ning hayawan apa wijine? Yaiku Nur Muhammad. Inilah nanti akan menjadi calon jabang bayi. Nah, Nur Muhammad turun seret aran roh. Roh turun seret boso lahir jenenge bayi yaiku ingsanul kamil, disebut ingsan manungso kamil kang sempurna, ananing jasad ananing roh. Paham Pak nggih? Inilah proses innalillahi sangkan. Wis saiki ana donya dituntut isok wa inna ilaihi rajiun, balik nanggone urip. Titik ae kula tak ngomong disebut sudah sampai wa inna ilaihi rajiun, ternyata Allah urip Nur Muhammad Insanul Kamil iku hanya nama saja. Lah perane asline tunggal. Nyandak mboten. Niki sampai nek dereng tekan kuno pun dipaksa lho ya. Engko iso kejebak dalam lho. Menungso berarti Gusti Allah. Lho ngono. Sampai nambah aku dituntut untuk bisa wa inna ilaihi rajiun. Nabi Adam nggone surga nanggone donya dituntut kongkon balik nanggone surga malih. Syarate Adam isok balik diomong Gusti Allah fatalaqo hi Adam fatalaqo Adamu mir rabbi kalimatin fataba alaihi. Kuwi mari nglakoni kesalahan Adam. Kuwi mari mangan buah kulti. Terus jenengan kali kula jenengan mari mangan buah kulti kang rupa syahwatut dunya mlebu nang ati. Buah kulti ku wis balik wa inna ilaihi rajiun. Balik yo. Syarate sok balik sampean kudu nampa ajaran yang mengajarkan hati uzlah. Berarti gak ono maneh ilmu hakikat nuju makrifat. Lah, iki kudu dilakoni, kudu dilampahi lu. Proses uzlah itu akan memfanakan, menafikan jeneng-jeneng wau. Ingsanul Kamil gak ono, aran roh ya gak ono, aran Nur Muhammad ya gak ono, aran urip ya niku man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Barang siapa yang tahu atas dirinya, kenal dirinya, maka dia betul-betul tahu kenal Tuhannya. Berarti ya kuwi urip ning awak dhewe carane kudu ditempuh dengan uzlah. Nggih. Pun wonten melih monggo. Mungkin tambahan dikit. Mpun dibedakno zaman tahun 70, 80, 90 apa oma saya dhisik kok tidak dijabarkan seperti ini. Lah ngaten nggih. Tolong pun disalahke. Karena memang Allah pada saat itu tidak memperbolehkan untuk bicara seperti ini karena kondisi. Kalau kondisi dulu mengatakan hal seperti ini, waduh. Makanya alasannya ngene tok, engko nggarakno fitnah. Lah ngoten nggih. Karena fitnah. Oke. Mpun disalahke guru-guru sampean kalau kula dulu tidak dijabarki seperti ini, tidak ada tanya jawab, tidak ada. Diwejangkan dengan bahasa isyarah, terus jadi kon ngrungokno tok sehingga disebut ngaji rungon. Nek ana takon dilokno, gak oleh takon. Sing penting lakonono ngono. Mpun disalahke karena Mas saya dulu-dulu itu punya pertimbangan. Nek saiki pun mboten, wis gak zamane. Lho ning YouTube padha bermunculan wis akeh pun bebas.
bebas. Sing penting gak ngelanggar undang-undang IT, wis beres ngoten mawon. Nggih. Nggih. Monggo kita tutup sarana doa. Apa ilmu yang telah diberikan Allah terhadap kita estu dados ilmu ingkang manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah.